Saiki nek kowe iso tenan. Apa? Iki tasku iki ganen mulih. Iki lho. Ganen mulih iki. Iki wis isine werna-werna. Beng kabeh. Mata uang negara Ngamarta. Apa? Apa, Jal? Apa? Lah kowe? Sak. Apa ya? Mata uang negara Ngamarta. Beng kabeh sak tasku iki alkin. Mata uang ra ngerti aku ngerti ini. Oh iya. Lah apa Ngamarta kok duwe mata uang? Ngamarta iki negara udu. Iya. Ah, sing dadi ratu sapa? Anu, sapa ki jenenge? Aduh tuh, kowe iki nek mayang iki ngopo to, Tin? Ngamarta kok sing dadi ratu kok sapa jenenge? Ha iso Aku Elisa, cek dalang Elisa. ora kok ya. Lah oh, Sapa? kuwi jarene kuwi Angka Wijaya.